Tunggal acaranipun haul masal kaping kalih peringatan wiyosipun wiyos dalem baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong nek seneng karo Kanjeng Nabi niku nglakoni lampahe Kanjeng Nabi, termasuk diantaranya sunnah-sunnah Nabi. Sunnah itu dibagi telu, pinten Bu? 3. Setunggal kang jeneng sunnah qauliyah, nomor 2 sunnah fi'liyah, nomor 3 kang aran sunnah takririyah. Siji sunnah qauliyah. Qauliyah niku napa? Pangandikane Kanjeng Nabi, man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani kana ma'i fil jannah. Sapa wong menghidupkan sunnahku bakal tak senengi, lan sapa wong sing tak senengi didemeni oleh Kanjeng Nabi kana ma'i fil jannah, mangka wong tak senengi niku bareng-bareng karo aku Kanjeng Nabi nang swargane Gusti Allah. Perintahnya salah satunya sunnah Nabi, perintah Nabi adalah mangkana yu'minu bila wal yawmil akhir fal yukrim jarahu fal yukrim doifahu. Sapa wong iman Allah lan dina akhir fal yukrim jarahu, mulyakna jarahu tangga-tanggane, fal yukrim doifahu, mulyakna tamu-tamune. Termasuk ya tanggane jenengan ya yang pada dipendem niki tanggane kulon jenengan mung sayange kulon jenengan raisan delang mereka ne saged ngawat-ngawati kulan jenengan. Sing mate mung jasade tok, sing mati mung awake tok, sing mati mung ragane tok, sing mati mung badan wadage tok, sing mati mung badan kasare bandere mung toketok tok dan tok. Sing mati mung jasate mung ragane mung awake mung badane, tapi roh selamanya hidup, roh selamanya hidup. Mereka saged melihat kita sing ora sandelengku. Mereka niki butuh ditongakna kal ghariqil mughawwiz, wong sing manggon nang alam kubur kal ghariqil mughawwiz, kaya dene wong kelelep, kaya dene wong tenggelam. Wong kelelep wong tenggelam kenang banjir nika kira-kira Bu butuh ditulungi apa mboten? Butuh ditulungi. Tulungi dengan cara apa? Dengan cara doa. Mung kadang-kadang kita ngelakoni sunnah Nabi, diantaranya adalah fazuruha. Jenengan teng mriki ziarah tilik wong tua ya, tilik keluarga sing sampun kapundhut. Tapi Kanjeng Nabi sempat melarang kita ziarah kubur. Dadi nek ana wong di luar NU mengatakan ziarah kubur ini dan ini, aja nyalana ziarah kubure. Ziarah kubure ora salah, kirim donga ora salah. Sekalipun bin Bas tetap mengatakan mendoakan pada yang mati, doanya anjog, doanya sampai. Wahabi sekalian tetap mengatakan doanya sampai, doanya anjog. Wong Kanjeng Nabi mengajarkan kirim donga, Kanjeng Nabi mengajarkan kirim Quran, mengajarkan kirim doa kepada sing sampun kapun. Nek ora anjog, ngapa kita sholat dengan kalimat kama sholaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim kama baraka ala sayyidina wa ala ali sayyidina. Lah coba kulon jenengan doakan Ibrahim, Nabiullah Ibrahim sayyidul anbiya. Lajeng wonten acara ibu nalikane ana wong mati arep dipendem karo lemah, sedurung dipendem biasane nang Pemalang diganjel karo lemah diblondo-blondo nggih Pak Lurah. Cara ngriki napa arane? Gelu nggih. Gelu nggih Pak nggih. Gelu niku tilarane Sunan Kalijaga arane gelu. Nang apa sih? Wong mati sedurung dipendem karo lemah diganjel dulu, ganjel tok.
diganjel to. Diganjel dulu dengan yang namanya lemah digawe blondo-blondo kayak undi-undi gede banget. Kayak sebola kasti nih gak, gedene sepelem nih gak. Maksudnya apa nih gak sih? Itu namanya gelu. Gelu nika maknanya apa? Wonge mati resa ngapa-ngapa, bisa resa salat, bisa resa ngaji, bisa resa kumpul-kumpul kayak niki mali nang dhuwur kuburan, wong nang jero kuburan wis. Lah si men, gelu wonge mati tapi gelu ora tugel perkara telu. Ora tugel perkara idza mata ibnu adam hingga ta'amaluhu illa in thalathin sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin sholihin yad'ulah. Wonge mati gampangane cara jawane wonge mati ya Mas nggih, tapi diganjel karo lemah digawe bunder-bunder nikah. Jenenge arane apa cara pemalang terus arane gelu. Wonge mati resa ngaji, resa salat, resa ngapa-ngapa, resa mangkat kondangan, resa mangkat apa-apa. Gelu tapi ora tugel perkara telu. Siji sing darepar mayit nang alam barzah, siji adalah sedekah jariyah. Mulane nek ana wong bangun-bangun untuk kepentingan umat melu semampu kita, mala yudroku kulluhu la yudroku kulluh. Nek ora isa sempurna ya aja babar blas tegese semampu kulan jenengan. Pak Bau atau Pak RW lagi bangun dalan setapak. Pak RW apa Bu? Lagi ngapa kok? Lagi bangun dalan setapak. Cor semen. Kira-kira Pak Bau butuh pirang kantong semen? Dalam 100 meter butuh pira Pak Bau? Ya kurang lebih ya 200 sak umpama 200 sak semen. Ibune nyumbang, tak nyumbang Pak Bau pirang kantong ya 5 kilo bae. 5 kilo be bara-bara ana rezeki nggo dicandel-candelaken iku luwih bagus daripada babar blas. Kalimatnya apa? Ma la yudraku kulluhu la yutraku kulluh. Kalau ndak bisa sempurna ya babar blas semampu kita. Kenapa? Ketika didadekna uang yang kita manggon nang alam dunia, mulane kaya niki kalimatnya, kira-kira nang karang moncol, duit kue digawa mati apa ora? Kira-kira nang karang moncol, singarane banda dunia digawa mati apa ora? Nek jenengan matur ngendika ora kebangetan apa? Loh, nang alam dunia lo ngeluru rezeki duit pontang panting gaya ngapa barang wis ana ora digawa mati. Eman-eman temen Pak. Eman-eman. Lah iya, ibu panas kepanasan udan gak udanan saking daya-daya kepengen entuk rezeki anjok pekan tuh kecekel luru banda luru duit begitu wis kecekel dunya nih munggo perkara dunya saja ora digawa mati. Eman-eman. Nang dunya pontang panting ora digawa mati eman. Mulane jenengan banda digawa mati apa ora? Ora, eman-eman Bu. Duit digawa mati apa ora? Eman-eman. Dadi nek keselen golek luru rezeki luru duit mung mandeng nang alam dunya tok. Pripun jawabane? Dunya digawa mati, duit digawa mati, syarat dan ketentuan berlaku. Apa itu? Kita manggonang Pemalang tuku karo duit dolar ora payu, sing payu nganggone rupiah. Kita nang Amerika nganggo rupiah apa mending karo mata uang benggol. Ora payu nganggone dolar. Kita manggon nang Malaysia nganggo rupiah, ora payu nang Malaysia nganggone ringgit. Ringgit digawa nang Pemalang, go tumbas nang Pemalang, ora payu Pak Lurah, payune rupiah. Semana uga banda digawa mati tapi dituker dulu dengan mata uang akhirat. Nopo tiga wau niku sedekah jariyah. Lho iya, bangun dalan setapak orang nganggo untu, nganggone duit tuku semen, bayari tukang, tuku watu, ini itu dan sebagainya, wakaf masjid, lahan karo duit, bangun karo duit, selamatan karo duit. Mulane eman-eman temen nek duit kita nang alam dunia pontang panting panas kepanasan hutan kudanan.
ora digawa mat, ora digawa mat. Mulane uang itu penting. Uang adalah alat, sing bahaya adalah uang dadi tujuan. Tujuan kita selamat dunia akhirat. Alatnya salah satunya adalah banda. Loh iya, sholat apa nganggo duit? Nganggo duit. Loh sih bisa mas? Bisa. Loh pripun? Satrul aurat, penutup aurat kita pakai biaya. Toko sarung ibune mukena, tumbasmu kena, nggih Bu. Ibune saged dandan macak ayu banget kaya niki. Dandan mangkat maring kuburan be ayune, lipstike lipene paling ora ya Mirabella. Ayu Bu, skincare diagem, blas one diagem, matanya mata pakai apa kayak sing biru-biru softtek apa yuk? Apa ya? Iya softland. Softland yuk. Tampil beda loh, mangkat ketemu kiai ini kudu cantik temenan, mangkat ketemu tangga tepar kudu sing cantik ora ketang nang omah masak paling nggak ada terbodol mambune penguk apa sing ora ya. Mangkat ngaji kita masya Allah, sholat pakai yang terbaik, Idul Adha Idul Fitri pakai nutu sing larang utuh tapi sing terbaik diantara yang lain, busana yang indah, biaya yang minimal satrul aurat, penutup aurat kita pakai biaya. Mau kena pakai duit, bapak-bapak busana koko atau batik niki Pak Lurah pakai uang, oleh tukung tumbas niki Pak Lurah bisa tampil gagah wibawa. Karena apa ya? Karena dimodali kacamatanya kupluk kayak ireng niku maknane iri drengki ora pareng Pak Lurah. Ireng. Nah, dan ijo, kalau ijo kayak Pak Lurah pakainya sama, kita akan chemistry. Apa itu ijo? Iki lo jodoh. Nah, jodoh karo masyarakat karang moncol. Sholat butuh biaya. Nopo? Satrul aurat, penutup aurat kita biaya. Sarunge, kalau bapak-bapak yang penting nutup aurat wong lanang. Auratul rajul baina surah warubah, antara pusar sampai lutut. Aurat wong wedok sekedar tubuh kecuali wajah dan telapak tangan. Biaya, ibumu kena biaya, kerudung hijab biaya. Lho nggih, pakai busana gamis-gamis sing masyaallah biaya. Hijab yang lagi ngetren arane hijab sakaratul maut. Ngeten niku biaya mali masyaallah. Salat biaya, zakat napa mali pakai banda kita, puasa biaya. Apa ya ono zakat fitrah di dalamnya niku. Lho nggih, badhe memberikan rezeki pada yang lagi puasa juga ono biaya luar biasa nggih. Bagi-bagi takjil biaya keluar. Artinya apa? Uang niku dadi keselamatan lantaran ning ngambah dalan nang dalane Gusti Allah. Apalagi sing ora biaya mung setunggal ya niku syahadat niku, lisane ngucap atine nampak perbuatane dilakoni, tapi salat, zakat, puasa, haji saya biaya. Yang salah adalah dadekna uang sebagai tujuan, karena tujuan kita dudu banda tapi adalah selamat dunia lan akhirat sak keluargane, dan uang itu adalah alat nggo nganu alat nggo mencapai tujuh. Jadi kalau matur eman temen, benda duit yang kita cari awan kepanasan wengi kademen kepetengan betilakoni loro duit loro rezeki kok enggane ora digawa mati. Duit kudu digawa mati, syaratnya adalah ditukerkan dulu dengan mata uang akhirat. Gini ku ya kue sing payu nang alam barzah wujude sedekah jariyah, ilmu manfaat, bocah sekolah kan waragat, bocah kon mondok waragat, bocah nang TPQ waragat, bocah kon pinter waragat. Nomor telu adalah dongane anak-anak sing soleh sing soleha, anak arep paring sedekah ganjaran nggo wong tua saged, anak arep ngajikna wong tua mangkat haji nggo wong tua sing sampun seda saged pakai biaya niku sedaya. Artinya apa? Kula matur ibu kok jere ora tiga mati eman yang kita cari pontang-panting nang Pemalang kok nganti ora tiga mati. Banda duit dunia kudu digawa mati, syaratnya adalah ditukarkan dulu dengan mata uang akhirat, wujude amal jariyah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Jeng Nabi sempat melarang ziarah kubur. Kenapa? Mien wonten kalimat napa? Kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur. Dulu aku melarang kalian ziarah kubur. Mergane apa? Rata-rata wong pada anjok nyang kuburan, bukannya pada ndongakna malah njaluk maring kuburane. Ini perlu kita luruskan. Mulanya anak wong luar NU mengatakan ini apa ziarah niki nanti dulu, jangan marah dulu. Ziarah ora salah, kirim dongane ora salah, kirim arwah ora salah, tahlilan ora salah, yasinan ora salah, maca yasin ora salah. Sing salah jajal apa? Sing salah kita jajal introspeksi, salahnya di mana? Oh ternyata rata-rata diantara kita waktu semono pada mangkat maring kuburan, iya kudune sing mau nendongakna malah jebule ora, malah njaluk menoli arisan. Kita nang kuburan iki dongak nama yite, dongak na para luhur, dongak na para leluhur kita, wong tua kita, waladina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman. Dongak nama yite, dongak na wong tua kulon jenengan mendoakan, bukan jenengan malah anjuk mari kuburan tangis-tangisan. Kowe bae ora gelem dongak na malah nggawa banyu kembang mawar wak patang gendul gede-gede banget botolnya sing seliteran 2 liter karo 3 liter malah gitu, segalon 2 galon nih masyaallah gede-gede. Bukannya mangkat maring kuburan dongak nah ora langsung yang toli anjok masulin yang toli mangkat maring kuburan mesti nyiramno siram maring kuburan gerucuk yang ngerkai gedong mayite pileg mayite napa? Pileg. Jeng Nabi sempat ngelarang ziarah kubur. Kenapa? Rata-rata wong pada maring kuburan orang gelem dongak tapi malah jaluk dongak. Mbak ditulungi kula mbak oli rong nomor buntutan ora apa-apa lah kuwe Pak. Kuwe sing dadi perkara niku. Ziarah ora salah, kirim doa ora salah, kirim arwah ora salah. Siapa sing nyalakan? Ndak ada. Jeng Nabi perintah kok. Jeng Nabi mengajarkan fazuruha, zarolah kalian kok. Jeng Nabi kirim dongak kok, adanya sholat jenazah kok, adanya sholat gaib kok, mengajarkan semua itu. Sing salah coba kita, duwe salah apa? Oh ternyata pada maring kuburan sing dadi masalah adalah bukan kita mendoakan malah jaluk dongak. Kudune kita memberikan apa ya suntikan semangat benang alam barzah nang alam kubur paringi gampang padang, malah kita tetangisan nang dhuwur kubur meratapi nasib itu yang tidak diperkenankan. Lan jenengan kirim donga, silakan kirim donga, tapi tolong ti ilmuni wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbal. Ibadah tanpa ilmu ibadah sia-sia. Contoh rata-rata kita nang Karang Moncol kirim arwah kirim donga tapi rata-rata terpacu dengan buku Yasin. Sedangkan buku Yasin cetakan, sedangkan cetakan kudu dijabarakan. Siapa sing jabarakan? Para kiai. Lah kita gelem kirim donga bagus, gelem kirim arwah jos, tapi kita mboten ngerti ora kena ora isa bedakna. Soalnya nang tulisan wonten napa? Allahumma ighfir lahum, Allahumma ighfir laha, Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahuma. Gila kita kadang kala wong ora ngerti bedane apa nang tulisan diwaca kabeh. Allahumma ighfir lahu ha hum huma. Malah kadang kala diwaca karo tanda miring ya, Pak. Allahumma ighfir laha garis miring hu garis miring huma garis miring hum. Karena apa? Fokusnya maring tulisane. Lah niki sing bisa mengajarkan niki para kiai. Silakan kirim donga tapi telemoni. Ketika jenengan khususon ila rohi itu untuk satu arwah atau satu orang. Tapi ketika pakai arwahi sebutkan itu kalimat jamak. Jadi ketika kita khususon ila ruhi sopo hidup mati podo wae khususon ila ruh, karena ruhnya yang tembakannya niku ruhnya. Masulin misalnya khususon ila ruhi ulinuha. Ya ora apa-apa ya mboten napa-napa. Karena apa? Kula sih punya ruh.
Ya jasadnya esi ada. Lah sing nang alam kubur jasadnya sampun remuk, ruhnya selamanya ada. Khususun ila ruhi sapa? Khususun ila ruhi ulinuha. Tapi kalau yang masih hidup APK jamung ruhnya ya komplit, jazadi wal akli wal nafsi wal qalbi sempurna. Tapi kalau yang sudah meninggal cukup dengan ruhi saja. Tapi ini kalau pakainya khususun ila arwahi, sebutkan semuanya sopo. Khususun ila arwahi, mbah sapa ngaten. Tapi kalau untuk satu khususun ila ruhi sopo, khususun ila ruhi. Tapi mboten ruhah, mboten nggih, tetap ruhi. Ruhi khususun ila ruhi sopo. Tapi kalau khususun ila arwahi sebutkan semuanya, jamak sopo. Kalau ruhi satu, kalau arwahi niku kalimat jamak. Nggih, jadi tidak perlu diulang-ulang. Khususun ila ruhi A, khususun ila ruhi B, khususun ila ruhi C. Kelamaan, cukup dengan kalimat jamak arwahi. Khususun ila arwahi A, B, C, D, E, F, katakan Z niku. Satu. Nomor dua, bedanya ha, hu, huma, hum. Nah, niki kadang-kala kita kan semangat donga betul, semangat tahlilan betul, semangat kirim donga hebat. Masyarakat Karangmonco luar biasa. Tapi kudu sampai takna. Ha, hum, huma, hu. Kalau mayitnya yang kita doakan itu adalah satu perempuan, pakainya ha. Satu laki-laki, hu. Allahumma gfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Laki-laki. Dongan kula, hu. Satu perempuan, ha. Ibu siapa? Mbah Putri siapa? Satu, ha. Allahumma gfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Satu perempuan, ha. Dua laki-laki, perempuan atau laki-laki perempuan, pakainya huma. Allahumma gfir lahuma warhamhuma wa'afihima wa'fu anhuma. Gini lagi. Nah, termasuk kedua orang tua kita pakainya huma karena dua, laki-laki, perempuan atau laki-laki perempuan, bapak ibu pakainya huma untuk dua orang. Lebih dari dua lu tekan sewu pakainya hum. Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Lah niki kadang-kadang kita semangatnya anawe hebat, orang Moncol hebat, semangatnya luar biasa. Kirim donga ziarah hebat, tapi gini ku kadang-kadang karena fokus tulisan Yasin, cetakan buku Yasin kadang-kadang diwaca kabeh, malah diwaca karo garis miringe. Dong-dongan namanya setunggal tapi malah diwaca kabeh. Allahumma gfir lahu garis miring ha, garis miring hum, garis miring huma, malah sisan diwaca karo garis miring karena fokus karo tulisan. Termasuk ketika jenengan maca Al-Barzanji, lah niki mandan rada-rada dilurusaken alon-alon. Marhaban ya. Lah kaya niki sing biasane kula keprungu, marhaban ya nurul aini, marhaban jadal. Jadi niku sing kula krungu kaya niku mangga alon-alon. Lha pripun kudune masulin alon-alon. Marhaban ya nurul, boten nurul. Nek nurul tanggane nyong. Nurul, sayang nggih, nurul. Marhaban ya nurul aini, marhaban boten jadal tapi jadal. Nggih, jadal, boten jadal, boten tapi jadal. Termasuk tibil. Boten tibil, boten tapi tibil. Nggih, tibil ulub niku nggih boten tibil, boten tapi tibil. Termasuk jadal, boten jadal tapi jadal. Sarang-sarang Bu. Marhaban ya nural, marhaban jaddal Husaini. Allah marhaban ya
ini marhaban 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 jaddal Husaini Allah marhaban. Oke, alhamdulillah. Termasuk ibu bedane sholat soli wasalam wasalim. Kadang-kadang sok pada rebutan Pak Kaji, pada rebutan sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana mburi wasalim. Akhirnya padu rimen wasalim wasalam wasalam wasalim. Sing bener wasalim sing bener wasalam. Dasarnya apa? Dasarnya nyong seneng wasalim. Dasarnya seneng tok mboten. Gampangane niki kula matur gampang-gampangan mawon ben cepet apal diapalaken. Nek ngarepe sholat buntute wasalam, ngarepe sholli buntute wasalim. Ngeten? Kalau depannya pakai sholat buntute wasalam, karo ngarepe sholli buntute wasalim. Allahumma sholli terus Muhammadin lo Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin busra salatan tubashiruna. Nah, termasuk tibil ulub. Jadi karo ngarepe sholli wa salim, ngarepe sholat wa salam. Biasanya kan kayak sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasalam, ngarepe sholat sallallahu ala Muhammad ya Rabbi sholli. Nah, wasalim ngarepe sholli sholat sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad ya Rabbi sholli wasalim. Jadi penake kaya niku kalau ngarepe sholat buntute wasalam, ngarepe sholli buntute wasalim. Termasuk ketika kunut wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabbihi wa baraka wa salam. Ngarepe sholat wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabbihi wa baraka wasallam. Karep ngan mergane ngarepe sol dadi niki gampangan mawon men cepet apal. Nek ngarepe sholat maka berarti mburine wasalam, ngarepe sholli maka buntute wasalim. Sholli wasalim wasalim da kepenak kaya niku nggih. Alhamdulillah. Dadi niki apa nggih? Ayo wong karena sunnah mutlak Kanjeng Nabi, seneng karo Kanjeng Nabi, ayo muludan nderek mahapal lair Kanjeng Nabi, ayo man azama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Sapa wong sing berbangga berbahagia atas kelahiranku, kata Nabi, kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah, mangka wong niku kula jenengan ngarepe adalah paringi syafaat nang dina kiamat oleh Kanjeng Nabi. Isine wong muludan ikut sekawan. Pinten Bu? Isine wong mulutan niku papati eling-eling. Siji adalah kumpul-kumpul sampun. Nomor 2 wacana Quran sampun. Nomor 3 wacana sholawat terserah. Biasane Al-Barzanji nek mboten Maulid Tibai Imam Bajuddin Abdurrahman Ad-Dibai, nek mboten lare-lare sing diwaca Simtud Duror karanganipun anggitanipun Al Habib Ali bin Muhammad Al Habsyi sahibu Simtud Duror. Kalau Al Barzanji sinten sing aran Bu? Ibu kan apa-apa berjanjian, kekah berjanjian, nganggoni umah berjanjian, apa berjanjian, ibune muji Kanjeng Nabi, membaca biografi ne Kanjeng Nabi. Sing aran sinten Bu? Duko.
Lah iya diwaca bola-bali jare duka penting melu mangkat oleh berkat. Lah nggih kaya niku. Lah kaya ngangkit adalah sinten? Syekh Ja'far Al-Barzanji. Panjenengane Syekh Ja'far Al-Barzanji damel kitab arane Maulid Al-Barzanji. Al-Barzanji cara kita dadine berjanji malah sing berjanjen. Nanti yuk anak Nini Mariati apa sih berjanjen ya niku sing diwaca Al-Barzanji. Al-Barzanji anggitanipun Syekh Ja'far Al-Barzanji ya, jadi diambil dari namanya beliau. Kitab arane Maulid Al-Barzanji karena yang anggit namanya Syekh Ja'far Al-Barzanji. Kita dijenengi Maulid Al-Barzanji. Kita bikin acara-acara arane berjanjen. Masya Allah Mbah Ja'far niku lenggunggung muji Kanjeng Nabi. Masya Allah saking senenge mahabai karo Kanjeng Nabi. Nopo kalimat Cora Al-Barzanji niku muji Kanjeng Nabi. Masya Allah apa? Anta syamsun anta badrun. Hub artinya apa? Mbuh penting mangkat. Anta syamsun anta badrun. Ya Allah Mbah Ja'far niku lenggunggung Kanjeng Nabi muji Kanjeng Nabi. Masya Allah duh Gusti Kanjeng Nabi engkau seperti Samsun. Samsu niku cara ngriki apa Pak? Ngerokok. Bapak kayak Samsa bapak rokok nji Samsu. Samsu niku napa? Asamsu niku napa? Srengenge matahari anta badrun engko seperti bulan purnama. Loh, badrun niku bulan purnama. Cara wetane niku purnomo. Mulane nek nang Karang Moncol, Pak Lurah tulung diawat-awati aja nganti badrun jejeran karo purnomo. Ya mereka partine padang bulan kembar. Bulan CCP mau mati cicilan iki Pak, pamane bulan kembar. Lah coba anda syamsun anta badrun. Duh Gusti engko seperti srengenge padangnya ora pilih kasih. Anta badrun engko seperti bulan purnama padangnya menghangatkan. Nih niki sapa? Kanjeng Nabi. Anta iksiru. Anta syamsun anta badrun anta nurun. Engkau seperti cahaya di atasnya cahaya. Anta iksiru wa ghali anta mis. Lajeng ya habibi ya arusal. Ada artinya apa? Ibu ini kan mantap. Ya Habibi ya Muhammad rebana digelar. Brung. Kan kayak niku. Ya Habibi ya Muhammad ya arusal. Duh Gusti Kanjeng Nabi ya arus al khafiqaini. Gusti Kanjeng Nabi engkau seperti pengantin baru. Coba pengantin baru nang Karang Moncol nikah kesasaban berkah Kanjeng Nabi. Kok bisa jenengan kepengen weruh kaya ngopo Kanjeng Nabi? Ada bagian kecil sing manggon nang Karang Moncol niku kesasaban Kanjeng Nabi. Keluberan sekedik saking barokah Kanjeng ketika pengantenan. Mulane mangsa wangkai penganten siji wajahnya bersinar walaupun barang ora dandan budak maning, tapi nalika dadi penganten wajahnya bersinar. Ayune biasa tapi bersinare beda. Aurane aura pengantin. Mereka niku kesasaban Kanjeng Nabi. Nomor 2 senyum tabasam. Kanjeng Nabi karakter adalah murah senyum. Lho, sedekah sing paling murah banget orang membayar adalah dengan cara senyum, menebar kebahagiaan dengan penuh senyum. Nggih, senyum Pepsodent.
Ngaten? Senyum. Dadi wong ngurung niku apa ya? Nyenengi. Lho, melu senyum walaupun kene jane ya merengut tapi wong senyum melu senyum ketularan senyum. Dadi senyum niku ya nulari, ngantuk ya nulari pada bae. Dadi senyum niku nulari, guyu niku nulari, ngantuk juga tapi nulare sing apik-apik senyum. Waduh, esa pakai ayune ora patian tetapi murah senyum. Masyaallah niku tabasam, murah senyum. Pengantin disawang nyenengi bombongi ngangeni pengantin. Nomor 2 melaku sak melaku njeng Nabi niku ora sembarangan. Pengantin melaku sak melaku ora sembarangan, tetap dijaga image melakune tik. Ora jare metatak iki mboten nggih Bu. Mboten maksudnya pengantin randa anak telu kaya ngapa tetap dijaga melakune. Lho iya. Lho, sing nomor 3 adalah omong saomong dijaga hifdzil lisan. Pengantin sekalipun cerewet kaya ngapa ketika dadi pengantin tahan dulu cerewete. Enggih wong wadon niku pengantin cerewet kaya ngapa ketika dadi pengantin jaga image murah senyum, wajahnya nyenengi, melaku temata, obah nyenengi. Dadi sedaya niku ya arusal khafiqaini do Gusti Kanjeng Nabi engko seperti pengantin baru khafiqaini negara timur negara barat ana sengaran di pengantin anyar dunya alhamdulillah. Mila niki kula jenengan wong saleh napa datang Kanjeng Nabi siji kumpul-kumpul sampun, Quran diwaca sampun, Maulid Al-Barzanji atau tiba diwaca sampun. Nomor 4 adalah sing penting sing jelas jane asli niku kudu ana panganane. Nggih, panganan sing barokah panganan, snack yang dari panitia dari jenengan untuk panitia jenengan lagi niku panganane barokah. Disowanaken datang Kanjeng diwacakna diwacakna sholat barokah seneng karo Kanjeng Nabi wong mulutan sampun kula teroken dasare. Nomor 2 isine adalah sholawatan aulan nas biyaumal qiyamah aktsaruhum alayya sholatan. Wong sing paling berat nambah sawangaten Kanjeng Nabi nika sapa? Aktsaruhum alayya sholatan. Wong sing mempeng anggone maca sholawat. Alhamdulillah niki wonten titipan nggih Pak panitia wonten badhe gelar nggih monggo sareng-sareng kurang enggak Pak ya maaf. Milo sareng-sareng kula jenengan datang Gusti Allah lantaran baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam badhe minta kotak sumanggaken kula derek monggo katuran panitia kula sumanggaken untuk kemakmuran makbar menika napa majlis-majlis sekitar menika. Allahumma shalli ala Muhammad. Astaghfirullah. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi ilman nafi'a wa wafiqni amalan salihah ya Rasulullah. Salamun alaik ya rafi'asya raji'an fatayaji radal alami ya uhailal judi wal ya uhailal
judi wal karami ngawiti sunang laras sireng kelawan marang pangeran kang paring rahmat lan kenikmatan rina wengine tanpa rina wengine tanpa pitungan gampang kabujukan nafsu angkara ing pepaese kepiring donya iri lan meri sugiye tangga mula atine peteng lan nista mula atine peteng lan nista ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi niwad daraji an fataya jiratan alami ya uhailal jodi wal karami ya uhailal jodi wal karami lamun palastro ing pungkasane ora rohlan sukmane den kadang Allah suwarga manggone utah mayite uga ulase utah mayite uga ulase ya Rasul ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi niwad daraji an fataya jiratal alami ya uhailal jodi wal karami ya uhailal jodi wal karami terakhir ya Rasulullah salamun ya Rafi' asya niwad daraji an fatay jiratal lami ya uhailal jodi wal karami ya uhailal jodi wal Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi kalau matur
urip kue ya apik, mati niku juga apik. Ngaten? Urip ya apik, mati ya apik. Baleni, urip ya mati ya pilih pundi? Urip. Dua-duane, loro-lorone. Urip ya apik, mati ya apik, maksude pimen. Ayat niki, jadikanlah hidup ini ladang ibadah ad-dunya mazra'atul akhirah. Kita bisa ngaji, kita bisa sholat, kita bisa sholawatan selagi neesi urip nang alam dunya. Mati juga apik. Apike wong wis mati adalah apike usang mun kapundhut adalah insyaallah pintu kemaksiatan, pintu dosa, pintu-pintu kita nglakoni maksiat wis ditutup karo Gusti Allah. Contoh, mien ana wong mati, tapi sing mati ngapunten, sing mati adalah bajingan. Bajingan saking suwene dadine tengik. Mulane dadine bajingan tengik. Pokoknya tiang niku ngapunten, karepe maksiat, karepe nyolong, karepe begal, karepe maling. Delala suatu ketika Allah nektir mati. Karena mati tiang niku mati, wong niku sing dereng apik, kula matur dereng apik, utur apik dereng apik, tulung lidah kita dijaga aja gampang moyoki dosaning wong. Karena wong nek senenge madani biasane melu nglakoni man ayara akhahu bidzambin lam yamut hatta ya'malahu. Sapa wong sing seneng madani, ngecek, menghina, nggih, madani dosa orang lain, wong niku lam yamut hatta ya'malahu, wong niku ora bakal mati kecuali nglakoni dosa sing bobote padha. Mulane kula mboten matur ora apik mboten, tapi dereng up. Berarti wonten jane wonten potensi apik. Mulane saya matur hidup ini seperti tempe Pak Lurah. Lho pripun? Hidup ini seperti tempe maksudnya napa Pak Lurah? Hidup ini seperti tempe maksudnya tidak ada yang tahu. Orang nana sing nggak ada yang tahu. Mulane kayak tempe wong lawan katane tempe nikah tahu, tempe tahu, mulane ndak ada yang tahu. Sing mone ahli ibadah karena gara-gara sifat rakus sifat ini itu dadi wong sing ora apik bahkan cilaka. Sopo? Salabah. Tapi wong sing membunuh Sayyidina Hamzah paman Kanjeng Nabi kafir kaya ngapa? Allah nektir dadi wong sing apik namanya Wahsy. Lo coba, ndak ada yang tahu. Mulane aja gampang kita moyoki ngewong, urung tentu siki apik ngesuk tambah apik. Urung tentu mulane kita juga belum tentu juga wong sing jarane siki preman kaya ngapa malah jebule dadi wong sing apik pada akhirnya dadi wong sing apik. Mulane langkah sing mulane bukan tugas kita moyoki, bukan tugas kita madani ngece dan sebagainya. Nggih napa nggih? Ana wong ora urung apik. Ana wong urung apik mati dilala mati sedesa Pak seneng kabeh ore penyakitnya mati kaya niku ore penyakitnya lunga ore penyakitnya soranana ore seneng kabeh saking senenge preman niku sing jere bajingan tengik jare bajingan tengik niku mati sedesa bombong seneng kabeh saking senenge turyo saking gedhinge karo preman tersebut sedesa langkah sing gelem marani langkah sing gelem nyolati. Tapi mayite niku Islam muslim. Endi anak desa sedesa sengit karo tiang sedangkan tiang niku adalah agamane Islam mati laka sing gelem nyolati sedesa kenang dosane kabeh hatta wong sing ora ngerti apa-apa. Apalagi sing ngerti agama, apalagi kayime pak lebe nih kok, pak lebe pak kayim nih kok, pak kaum nih kok, nggih. Lagi sing bodoh sing urung ngerti apa-apa ketularan dosane. Mulane hukum mensolati jenazah napa fardu kifayah nek ana siji maka liyane sampun gugur. Tapi nek langkah babar plus sing gelem nyolati karena memang ora seneng gelem nyolati maka kabeh sedesa kenang dosa.
Tapi nek ada satu orang telah menyolati, maka liyane sampun gugur. Ya kaya jawab salam. Aweh salam hukume sunnah, tapi jawab salam hukume wajib. Tapi nek sampun satu sing sampun jawab, maka liyane sampun gugur mboten wajib malih karena hukume fardu kifayah. Enten. Tapi apa salah wong jawab salam niku lagi didoakan kan bagusnya yang jawab kabeh afdol yang jawab kabeh. Tapi kalau sampun satu sing jawab liyane sampun gugur perkara kewajiban ya kayak sholat jenazah ngaten. Lah sedes atau sakabeh mulane mbah ya niki ya Allah ki ora dadi mulane mbah yai tampil bisa ora gelem nyolati ya karena niku saking sengite karo mayit tersebut. Mbah Yai ora bisa ora kayak kudu disolati sekalipun wong niku pada sengit tapi Yai ndak boleh pikiran sengit karena al ulama yanzuruna ilal ummah bi ainir rahmah. Seorang ulama adalah orang yang ngalim berilmu kemudian memandang siapa saja dengan penuh kacamata kasih sayang. Orang kan betang-betang oke preman aja solati ora bisa. Oke bajingan kudu dibuang kalen buang ngaring apa segar anda bisa harus diposisikan seperti umumnya ndak boleh bedang-bedang. Nah bayi nyolati rampung nyolati jenazah niku perintah kita digawa tolong maring ngarep umah kita nyakseni kita kon dadi saksi kan nonton disakseni ibu nggih mayit niku nek badhe dikebumikan disakseni rin nggih saya kan ngaten nggih. Nah perkara utang-utange ngaten perkara utang-utangnya kudu dilegak-legakna perkara salah dosa mayite kudu dilegak-legakna wondene yang masih belum ikhlas perkara hutang monggo kepada ahli warisnya kepada keluarganya nggih merga niku bahaya kalau mati dalam keadaan punya hutang niku bahaya termasuk utang omong niku bahaya Pak utang duit masih ada sing nyekseni sapa ya sing diutangi. Utang omong coba siapa sing nyekseni kalau mboten diri sendiri ngomong somong dewekan siapa sing nyekseni coba utang duit utang banda ada seksine sapa ya sing ngawe utang niku kayak mbiyen utang oronyong nyekseni kayak mbiyen utang kepadaku nyekseni lah niku utang ngomong dewek sapa sing nyekseni mulane ngati-hati perkara utang omong Quran mawon ngendika wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadda illa ayyasha Allah aja kegagan mengatakan iya oke duwe omong katakan insya mergane langkah sing ngerti dina nggih napa nggih masyaallah nggih akhire napa mbah Yai niku nyaksekaken ngapunten para rawuh para bapak-bapak ibu-ibu kebareng sama rawuh sami takziah ngapunten kumpul ono kan mboten purun kumpul kene perintah kumpul mriki kumpul nyakseni nembe purun kumpul nah wis sampun disolati kemudian di napa badhe dimakamaken sedurung diberangkatkan pemakaman napa upacara para rawuh niki mayite diseseni mbok wonten kelepatan timbang ngapunten mbok wonten sandung siku perkara hutang-hutang monggo dikelasaken wontene tesi dereng ganjel teng manah perkara hutang monggo urusane kali napa ahli warisipun dilegak-legakaken niki mayite sae nggih meneng kabeh sae meneng bae malah nglutik kancane meneng aja melu meneng ngene karena apa saking sengite kepada preman tersebut saking bombongnya mati kemudian penyakitnya jari hilang dan sebagainya Masya Allah saking gedingnya wong biasanya kumpul gara-gara mbak Yai ngundang rene kumpul nggih Mbah Kiai kumpul nggih sisa sene niki mayite sae nggih meneng kependo sae nggih meneng bae wong pada sae nggih meneng bae wong pada malah ngejak kancane kon melu meneng ti Mariati meneng barang kaya niku Mbah Yai ngerti paham oh iya ngendika Mbah Yai para rawuh ibu-ibu bapak sedaya ngapunten nggih ngapunten sekalipun jenengan gedeng karo mayit niki sekalipun jenengan sengit kali preman niki yakin napa hakul yakin iki preman mati dalam keadaan sae
Ibune sami mboten trima, ngrundeng mboten trimani ngrundeng ngrasani. Ora saya kepripun dunya wis seneng nyolong pitik. Kan kaya niku, saya kepripun dunya senenge ini itu begal wong ngrasani walaupun ndak berani omong tapi ngrasane nang mburi. Lah bapak-bapak nembe gelem takon, "Mbak Kiai, napa Mas? Napa Pak? Jenengan kok ngendika premane mati dalam keadaan saya?" Lho, saya pripun Pak Kiai dunya niki senenge malak, senenge begal, senenge nyolong, senenge ini itu ngecu maling dan sebagainya. Saya pripun Pak Kiai? Ndamel api kok ora tahu. Ndamel saya mboten nate. Lah niku dadi ana sing ora trima. Oh, bayi baru ngendika, "Mas, Pak, Bu, para rawuh, segeting-getinge jenengan karo mayit niki preman niki, mayit niki preman niki mati dalam keadaan saya ini pripun Pak Kiai? Saya ini adalah barokah premane mati nang desa kene langga sing maning-maning nyolong pitik." Nah, berarti napa? Pintu kemaksiatan ditutup karo Gusti Allah. Potensi-potensi keburukan ditutup oleh Gusti Allah. Mulane kula matur, urip ya apik, barokah urip ya kita bersama Pak Lurah mangkat ngaji saged, salat saged, barokah urip. Kumpul karo tangga, kebagusan karo tangga saged, barokah urip. Tapi barokah mati fa insyaallah adalah potensi-potensi keburukan kita wis ditutup grek oleh Allah. Ya walaupun ora isa ngaji, ora isa salat, tapi juga ora isa ngrasani tangga, ora isa nyolong pitike tangga, ora isa mlatroki galengane tangga. Ya Pak ya, wis ora isa nyolong pemeane tangga, wis ora isa nyolong behane tangga dan sebagainya niku. Bisa orang nyolong apa ki barokah urip ya barokah mati. Aslinya adalah urip ya barokah, mati ya barokah. Tapi syukur-syukur mumpung urip nang alam dunya manfaataken seapik-apike umur, mumpung urip nang alam dunya, mumpung karena nek mati bisa ora ngapa-ngapanane mung ngenteni dan ngenteni, nunggu dan nunggu saja. Tapi barokah urip bisa luru ganjaran, bisa luru kesayangan, bisa luru potensi ngamal kesayangan kebagusan. Allahumma amin, Allahumma ya robbal ngaten nggih Bu nggih. Jadi sarang-sarang kita eling nikanane kita ziarah teng makbarah utawi makam menika dalam rangka ben eling karo wong tua ngaten, eling karo leluhur. Setelah eling adalah kula jenengan sadar, iya siki aku ziarah besok kapan ora ya sing gelem ziarah aku. Kan kaya niku. Iya ya siki aku ngadusi mayit, besok aku bakal diadusi. Iya ya siki aku nggotong mayit, besok aku bakal digotong jujukaken teng mabarah menika. Nggo pengeling eling tadzkiratul maut dzikrul maut. Nah niki masyaallah. Lah niki kula matur Kanjeng Nabi niku ninggali rong perkara. Orang ninggali umah, orang ninggali sawah, orang ninggali banda, ninggali dua perkara. Satu adalah ilmu, nomor dua adalah akhlak. Saya ulangi, tinggalan Kanjeng Nabi yang sangat-sangat berharga. Satu adalah ilmu, nomor dua adalah akhlak. Wong berilmu ya berakhlak, berakhlak ya kudu berilmu. Insyaallah komplit terutama teng Karangmoncol, dusun, duku, simbatan, godhong laban, godhonge menur, simbatan tambah makmur. Godhong laban, godhonge bayem, warga simbatan makmur ayem tentrem. Godhong apa ya? Godhong pring, godhong pring, tumenang serwit pring ya wes. Godhong pring, godhonge ireng masyarakat. Dene ora anjok. Nggih. Pring dadi simbatan ora anjok kok Bu, pring simbatan. Ya, insyaallah semoga-moga Karangmoncol tambah berkah, simbatan tambah guyub, rukun makmur nggih, rukun agawe sentosa, cerah agawe bubrah. Pokok nek rukun guyub niku nyenengi Pak nggih. Lah niki lho, ora lanang ora wadon ora nom ora tua ora gede ora cilik kocap dadi kumpul siji, nyenengi banget. Niki sing disenengi oleh Kanjeng Nabi. Ora mung kumpul-kumpul saja muji Kanjeng Nabi, seneng karo Kanjeng Nabi, yang ngaji karena sunah Kanjeng Nabi nika mulang karo diwul, ibu-ibu aja ngarep-ngarep keramat niku cara agama niku karomah.
tapi wong sing ilmu riyin, karena orang yang berilmu akan keramat dengan sendirinya. Lah kita nek krungu nang kuping Mbah Hamim Jazuli. Sapa niku? Gusmik. Nggih, Gusmik. Kalau di telinga kita, kuping kula jenengan krungu Gusmik dan Gusmik, pikiran kita apa? Pikiran kita sing dipikiraken apa? Beliau wali. Dongane landhep. Mung niku saja. Ngapunten, Gusmik niku alim, ilmu ini luar biasa. Kalau Gusmik mboten alim, mboten terjadi yang namanya zikrul ghafilin. Alim. Didikan Mbak Usman Jazuli ngalim sedaya. Mbah Zainuddin, Mbah Nurul Huda sing nurunaken Gus Kautsar. Lajeng nomor 3 Gusmik niku Mbah Hamim, lajeng Gus Fuad. Nggih, Gus Fuad niku lajeng sedaya para kiai masyayikh. Masyaallah niki nggih. Nah, niku mila Gusmik niku wali inggih, tapi yang alim luar biasa. Sunan Kalijaga niku wali inggih, tapi yang ngalim sampai ndamel gelu niku ora tugel perkara telu. Cara Kanjeng Nabi napa? Sedekah jariyah, ilmu manfaat, anak soleh sing gelem dongak-dongak. Tapi ben cepet mudeng dijabarkan dengan cara gelu. Dadi nalika memakamkan jenazah langsung diparingi pelajaran nggih, gelu dan gelu. Wonge mati tapi wis ora ngapa-ngapa, tapi gelu, ora tugel perkara dal. Lah niki sing diarep kali mbah-mbah kita teng alam barzah. Muga-muga kita dadi anak sing soleh, anak sing alim, sing gelem purun ndongaaken kebagu supaya murid hasil berkah, ilmune manfaat kanggo ibadah. Aja murid iku suul adab, supaya dadi ulul albab. Aja murid adab, supaya dadi ulul albab. Sifate murid ingkang bagus iku 5 tingamal terus kang dihin husnudzane marang guru, tingkah lakune kang dieniku husnudzane marang guru. Kapindho nglakoni perintah saking guru, oh ikhlas mana. Kapindho nglakoni perintah saking guru, oh ikhlas mana. Selagine ora maksiat iku anut ing hukum syariat. Selagine ora maksiat iku anut ing hukum syariat. Kaping 3 tinggal cegahan saking guru awe pituturan. Kaping 4 hormat gurune. Kaping 5 dongaaken bagusane. Kaping 4 hormat
gurune kaping 5 ndongaken bagusane Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah dadi ndongaaken kebagusane bila wontenipun Maulidun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wontenipun hal masal niki pangeling-eling kula jenengan dadi lare dzuriyah ingkang eling karo tiyang sepuh. Amin Allahumma. Nomor loro ilmu dimanfaatkan sing ngamalkan ben dadi ilmu sing manfaat baro diantaranya adalah ndongaaken kebagusane. Amin Allahumma ya Rabbal milo pundi niku wau kertase ilang nggih niku nggih kertas niku pundi niku oh niki ding niki ndongorin kagem Ibu Junah binti Kasri nggih Mbak Junah binti Kasri niki didongaken hadiah Fatihah muga-muga Ibu Junah binti Kasri sampar wangke tali wangke lepas soparane jembaro kubure padang odalane timbun tamping ngamal kasaenane dipun lebur dosa lupute sawarga panggonane. Allahumma firlaha warhamha wa'afiya wa'fu anha. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Lan ugi muga-muga Karang Moncol khususipun Dukuh Sim Batan masyarakatipun guyub rukun selamat aman damai sentosa Pak Lurah ingkang amanah ingkang paringi sabar nggih momong masyarakat Karang Moncol sing maneka warna mulane Mbah Sunan Kalijaga gawe kembang telu mawar kenanga kantil siji nang Karang Moncol uripe mawar warna apa-apa anak sing lemu anak sing cilik anak sing gede anak sing bunder anak sing gering ya akeh nyung kulit batir loro apa-apa anak nomor loro mawar nomor loro kenanga uripe kenangan nak kenang ini hidup terserah kita Bu. Mulane jenengan teng mriki ngaji ayo ngaji salat ayo ngaji monggo salat monggo. Mulane napa cara gendinge nang ning nang nong nang ning nang nong nang kene nang kono nang kene nang kono nang kene ngaji nang kene sholawatan nang kono nyolong pitik monggo. Hidup terserah kita. Isma syi'ta fa innaka mayyit. Urip sagelem nang sir eling sira bakal mati. Cilik kakayang apa ngamal onten pertanggung jawaban. Apik ya ana tanggung jawab, elek ya ana tanggung jawab. Hatta sekalipun sak biji zahra cara wijine wiji sawi cilik kakayang apa. Mawar kenongo uripe kenongo kenangan ini sing penting nomor 3 kembang kantil apa Pak Lurah kantil tan sekumantil ati pikiran kula datang Gusti Allah nang ning nang nong dang gung nang kene nang kono sing penting tutuk kendang karo gong dang gung dang dadi mangke ibune kondur takoni bapak ngajak kerolin oleh apa oli dang gung. Apa niku artine urip terserah kita sementing urip nang alam dunya pungkasane dang gung dang ayo dang ayo dang nopo dang gung dang ayo fafirru ilallah dang balik marang Gusti Allah bin paringi pecah ingkang husnul khatimah. Mulane kula matur sebajingan apapun kita tetap ada titik yang namanya bosen. Mula hidup tidak ada yang tahu. Ada orang maksiat, orang wong lakoni dosa, bukan peran kita moyoki mencaci maki, peran kita adalah ngelingna dengan kata-kata yang baik, jangan menyinggung. Wontene urung pasah saja, maka dengan cara mendoakan. Kepengin dijabah ke Allah, syaratnya adalah
wallahu fi aunil abdi madamal abdu fi auni akhihi. Gusti Allah si kepengin dung apa ngijabah donga-donga kula jenengan selagi selama kula jenengan si kersa ndongakna kancabati redulur tangga tepak rone. Gusti Allah si gelem tetulung kula jenengan selagi selama kula jenengan si gelem tetulung karo sepada pada. Amin Allahumma. Mungkin jenengan rawuh tangret tulis dadi ngamal kesaenan. Amin. Allahumma Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.